Nggih, mboten. Lah niki pun lah nglempak to. Siji, loro, telu, papat, lima. Oh, niki to, Mas. Loh, lah kok bakul jagung. Niki sampun minggah pentas, sampun minggah panggung bintang tumo tamu. Cil, niki bintang ma, tamu. Eh, sing ngomong ni bintang tamu iki. Napa? Niki to. Kulo mboten ngerti to, kulo namung di WhatsApp. Niki gawan saking Pak Haji Sukri, Bapak Kepala Desa. Nggih, tenan. Nggih, nuwun sewu, menika mikir, Mbak. Harus dihormati, ya. Nggih, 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 heeh. Nggih, dihormati. Arep ora iki padha-padha menungso. Nggih, niki menungso ning sanes kire kok niki. Wilujeng dalu bujange. Nggih, wilujeng dalu. Nggih, kula wau nggih ikut berpartisipasi sinden-sinden wau mandhap lumpukne sumbangan damel korban Gunung Semeru. Kula wau nggih keliling lumpune botol aqua ingkang bekas-bekas nuwa kula lumpune. Oh alah jemulung. Nggih kere jebule. Rati majeng, Mbah. Bareng asma sinten pi dalem saking pundi? Injih dipun tepangaken warga masyarakat Genteng Wetan. Wetan. Nami kula Litiana Dewi Siskae. Waduh jenenge. Hebat, hebat, hebat. Wes bocah turunan micet yo ngene iki. Oh, dibaleni diulangi namanya siapa? Litiana Dewi Siskae. Iya. Modelnya kayak skater. Sinden ya, berarti basicnya sinden ya, Jaya. Sinden kayak skater. Kayak panda. Iya, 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 iya. Kulo asli saking Padang Bulan. Padang Bulan wis ana. Maksudnya omahku iki cedhak kono, Mas. Oh, Padang Bulan kidul. Sosok ning Padang Bulan, sosok ning Ringin Telu. Sinden nggih, sinden nggih. Sinden. Kula. Kula nggih sinden nggih, penyanyi campur sari. Nate nyindeni cara wayang, nate nyindeni dalang sinten mawon. Wiwit dalang. Lah kula niki mboten numuk lho. Lah nyapa kok umuk iki mbok godhok ya cak lambemu. Umuk, umuk. Krungu ku umuk kok. Mosok pati denger lari kae. Ya temenan le. Ngong karo gediku ah. Kuma damang lek. Ya iku iku karya omyong ae. Eh dhek mesti gak ngerti omongan ini. Lah pokoke kan ngerti ya. Hiroko aja ketiga. Ketiga. Munggah panggung iku kang bener kang duwe aturan. Bener iki kau. Olo kolo kolo kolo. Gedung ira sing duwe aturan. Nono wis. Nono wis. Apa aku nggo basa Papua. Ya lari ya. Lari bialak. Sesek iku tak tekoni Cil. Dheweke sinden, tau nyindeni dalang sapa ae, iki dalang. Mumpune dalang kulon sing kondang-kondang. Ingkang kulon anu kala winginane niku almarhum Ki Seno Nugroho kula dereke. Nggih, terus. Almarhum Ki Mantep Sudarsono. Nggih, terus. Almarhum Ki Hari Bawono. Oh, nggih. Almarhum Ki Gondo Darman, almarhum Ki Gondo Buwono. Muati kabeh ten mbok to. Kok sing mbok melake kok soal almarhum kabeh. Pancene aku sinden pagebluk, Mas. Waduh, cel aku tak mudune ya. Ora. Dadi dalang sapa ae sing tak elokne mesti ninggal. Ora. Iki kowe nggo gawan kok rumah sapa? Deni ora. Jenengan aman. Aman jenengan aman. Aman. Nuwun sewu Mbak Yu. Mbak Yu Lit nggih. Liti Mas. Mbak Liti. Seto. Lek nyeluk sinden ki yo nyi to. Nyi. Dalang ki. Oh. Ki Yuwono Ledo Carita. Ki Mantep Sudarsono. Ki Anom. Lah terus lek sinden sing kono dhewe ki Nyi Erni. Nyi Erni. Sumiyati. Nyi Neneng. Nyi Dinda. Lah iki lho. Kowe sapa? Liti. Nyi Liti Mas. Ndak. Aku isin karo Pak Kaji Sugirah lho. Nuwun sewu Mbak Yu. Iya Mas. Nembang sing sae. Jenengan matur napa riyen teng ngene Mbak Lurah? Injih, Mbak Sukri. Anu Mbak Haji Sukri. Lah kula niku sing ngersakne nggih Pak Haji Sukri to Mas. Kula saged dugi mriki kalau winginane panggih kula dipun bel. Oh dibel kalih Pak Haji Sukri. Pripun Mbak? Anu pas kepanggih teng perapatan kula dibel dindin ngaten kalih Pak Haji Sukri. Maksudnya ki dibel ki telepon apa? Pak Haji Sukri ki jenenge apik tenan mau teges Sukri syukur marang kersane Gusti. Iya cerdas juga ya. Iya cerdas kri Mas. Se kok iso kri su mau sapa nyukuri syukur terus kri ne kok iso kri lho kri menawi gatel iku kri. Iya
Kerilah nek masyarakat ki kok randang canda. Nah, okay. Masyarakat kok rangan berarti mangan barang kuwi cak-cek canda. Cak-cek canda, Mas. Niki ature napa dongane ini kan bersih desa kali lho niki. Bersih desa launching. Jane aku wis deg-degan, Mas. Lah kene apa? Anu Pak Sukri iki nimbali maine ning ndi to? Napa? Oh, nggih, okay, nggih. Okay. Niki lenggah mawon. Oh, nggih. Oh, kula tak mriki nggih, nggih. Oh iya ya, rada maju mesake ya. Anu eh, mbok meneh awakmu ning dhuwur kono piye lakmu ndagel ning dhuwur kono? Alah glundung, aku deg-degan lho. Lah iki diundang main ning genteng. Aku iki deg-degan. Lah nyapa? Lu main ning genteng lho, Mas. Aduh, arek iki piye? Iya, Eko iku lha. Karep ngerti blas kok ya. Nggih. Pripun tegese iki main di desa genteng. Genteng kuwi kecamatan desa. Kecamatan juga desa juga bisa. Ndhuwur genteng. Ngawur terus nyelungup nang ndhuwur genteng. Nembang Mbak Yu. Nembang. Niki nyuwun alus-alusan apa ingkang anu viral-viral, Mas? Lah sembarang lah sing alus napa lah sing viral napa. Lah nek sing alus niku bibar diselep niku alus. Wis tak pangor lambemu. Masya ngono. Maksud e ki nembang Mbak Yu. Alus. Alus. Klasik sakit ya anu yoga-yoga klasik. Lah ora iso mbok takon mulih bocah-bocah iki. Nun saya nyuwun apa slendro apa pelok? Kula pelok slendro, Mas. Apa kena dicampur? Ambo apakne ke pelok slendro iki? Kula sadi. Aduh, maksudnya maksude larase pelok. Nun saya kalau wingi teng blok aku mboten saged tumut. Oh nggih. Okay, udan. Kula. Sik. Aku mau sakne sik. Hei, mesane Hengki aku. Anu, bareng awake dhewe mari keploh lho. Meromoro ki dedede. Kulo trauma. Ora iki dungane wong pirang-pirang terang. Slendro napa pelok, Mbak Yu? Nyuwun slendro mawon, Mas. Iki cunane Bapak Sudomo. Pak Domo kuwi anu apa? Kedanan karo awakmu. Pak Domo ya. Nggih. Kuwi kedanane piye, Mas? Halah kuwi apa-apa iki seneng karo. Ujarane nganti layangan kuwi ditulisi. Heeh, Mas. Ngefan karo aku tuh. Ngefan, ora turu bendungi ora turu. Slendro, Mas, slendro. Percil. Aku lek kelingan wedak iki luntur. Heeh, ya udan lepas dalan to koyo ngene kok. Tapi nek saiki benten to, Mas. Bedak opo sing dinggo? Bedak opo kok iso? Iya lho. Lah bedak sponsor TV to, Mas. Apa? Bedak pon wajah hitam jadi putih. Pon. Lah iki ora putih. Iki rapon, Mas. Lah kok iki kliwon. Bedak apa pasal? Tapi antun genteng ini mesti ngerti toh. Ya paham. Lah kae lo pesindet sing gawe kebaya abang, jane disalah kaya kimplak-kimplak kaya duduk. Duduk gule. Buat liyane duduk gule apa enek? Duduk soto apa lodeh? Iya. Wes seneng aku gule lho. Wong iki masa wis kenal karo awakmu, awakmu yo tetep mengenalkan diri. Tak kenal iki. Lah betul, tak sayang. Tak kampleng. Tak sayang. Nembang kae slendro kae. Mari ngene Bapak Sugirah. Naik panggung. Ya. Bapak Sugira. Iya. Matur nuwun, Bapak. Lho, lha wis dikaei kowe? Durung, Mas. Lah matur nuwun. Ya menawa lali lho, Mas. Oh iya. Anu dhek latihan matur nuwun. Nggih. Okay. Maju kan sing kono ben ketok kene. Ya. Nah, wis terus. Wis kesetrum kowe ngene kono kok. Rodok rono. Wis ngongkon tenan. Tekon. Napa? Ngono kuwi gak suwenep ngono tekon. Ngoten iku mboten senep to, Mbak? Mulane Mas aku nek sinden aku ora gelem aku. Mbok piye aku ngadeg, Mas. Lelek lungguh. Lah tahu aku lungguh iki tak bae mak plet mak perpet. Oh iya. Terbledos tus. Apa? Yo kan layak untuk saya pertanyakan. Nggih. Mulane kula nek ditanggap nggih ngadeg. Makane munggah panggung ki aja gondok. Ndak dilen Mbak Sembang kok. Sembang aja guyon. Slendrone Mas nyuwun ting-tingan gong, Mas. Lho. Ting-tingan yo kembang to. Nih, ibaratnya lagu modern njaluk orjen, nah iki njaluk laras apa gamelan. Padet nyongo apa manyuro? Padete nyongo apa manyuro ditekokke. Lah iki sinden biasa, aku sinden luar biasa. Oh iya. Kalah dia ya, terus. Sak, pinten Mas? Budek to, lho, budek to. Lah sinden ayu ki. Lah sinden iki boleh ngene tek iki kene langsung tek aneh. Kuwi diarani titi laras. Lah. Ayo ndang. Loh, urung nembang kok ya jenggong to, Mbak? Dhe kok jenggong to kuwi. Padake sono ae. Padane ngonoan kuwi aku jenggong. Behem kok jenggong. Iya. Duh. Cantik. Nembang apa? Ya sesuk tak tebak dasmu. Iya ya Mas Atar. Iki iso cantik kedandane ning ndi? Aku to, Mas. Aku ning anu mburine bakul krepes iki, Mas.
Dandan lu enak cadili di. Nek banci, banci, banci. Jalur tua pui lambini. Nek wong arep nyambut gawe bareng rumah sakit. Lah iya. Sejarah ini nuwa Sunda su sampean to arep nyebrang dalan kemu nyapa to? Lah wau to. Ha piye piye. Lah lare nem-neman mriki niku benten kali nggen kula. Mriki nek numpak sepeda motor niku banter banter lho Mas. Terus. Numpak damel to. Aku arep nyabrang to Mas. Lagi teko nang nyabrang lah kok kono numpak banter. Wong ngerem, ngerem, ngerem kok terus muni piye? Nesu, nesu. Tuwek. Goblok. Nyabrang ora iso. Lah iki yo terus. Lah aku lho Mas. Sik canem sik SMP lho. Harga diri. Harga diri to terus muni. Aku tak wales lho. Sing goblok iki sampean. Canem nabrak wong tuwek ora iso. Oh iya. Iya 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 iya. Iya yo goblok. Ngene iki wis dadi duwit. Ngene iki wis dadi duwit. Ayo lanjut lanjut. Lanjut. Ayo Bu Endang kulino dimongso. Ayo. Endang kulino dimongso. Tapi aku mau wis matur karo Mbak Lura, Mas. Nggih, Mbak Lura. Iki nek iki tempat wisata iki dadi, aku ngarep arep buka stand. Apa? Apa? Stand anu, Mas. Potong. Potong rambut. Awakmu iso ya? Iso, Mas. Ngarep nek wit waru to. Potong rambut ngisor waru. Weh. Terus, terus. Kreatif iki. Waru iki dibutuh karo cah cilik-cilik. Terus karek potong rambut ngisor. Aku dikeroyok wong lanang. Koyo rumah. Ngene iki ya wis kena dadi nyambut duit. Ayo, Bang, ayo. Hayen liwat, aku kelingan. Gubuk kae. Apian tak goleren Maria mesoto lair. Iki sapa ora to ya, Gus? Senengane Pak Sudomo. Iso apa ora? Lha boh, ngadepi sinden profesional lho. Arek arek iki. Lagek. Aja ngono lho, Rek. Liyane liyane liyane. Enteng eneng ana sing bleset. Liyane liyane. Sing bleset nang Maryam Soto. Iya. Srihune mesti ketuban. Masuk. Srihune. Nah, ini lho, Mas. Ciptaane Pak Sudomo. Ala Putresna. Ala nasa boyo pati Maryam Soto. Oh Mas, kape-kape Maryam Soto itu lagumu. Ijane iso ora? Awakmu nganggo selintru Maryam Soto. Maryam Soto liyane. Peloke piye? Liyane. Nek pelok peloke. Iya iya iya, Pak. Gak kenal lah pelok gak kenal iki. Gak kenal. Anu pop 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 ya. Pop. Oh, aku yang modern. Menyesuaikan, Mas. Iya iya. Nang njaluk kono njaluk. A minor. Weh, maju, maju. Maju. Oh, iso ya awakmu. Lho. Aku ora mung gamelan tok. Kok mesti enek buntute ya apa iki? Sinden enek buntute. Kilo amin. Ini wayahe ngendhog. Lagu Timur Tengah, Mas. Iya, iya. Ngene iki nek kene kancane dheke ning jembatan ngono wae. Wae. Selawat, selawat. Enggak, Mas. Timur, Timur Tengah. Tengah, Timur Tengah. Oh. Masuk, masuk. Iya. Kok so yasin? Iya jare Timur Tengah. Jare arep kirim doa apa piye? Lah piye kowe lagumu lho piye? Aja dijawab. Ora oleh. Kuwi iki aku ngarep iki sik ngerol. Iya. Ngerol, ngerol dasmu. Rol iki padane janger kowe. Del, del aja dirubeda, aja diganggu. Nggih, nggih. Niki pancene ganggu niki bocah iki. Heeh. Iya. Eh, jenenge Timur Tengah ya? Iya. Terus kene aku jawab sin. Yo beda to Mas Timur Tengah. Iki aku RT 5 kok. Oh. Yo sing ngeyel lihat. Iya ya gak apa-apa. Sing ngeyel lihat. Ayo terus. Padahal kleru lho dek iki asline. Iya. Jajal ajakan penonton. Rada apik, rada apik. Monggo nggih, Pak, Bu, sarang-sarang nggih, Bu, nggih. Bareng mulih. Eh? Maksud iki bareng nerokne aku. Oh, iya iya iya, apa? Iya. Sepiro nadane sepiro? Nadane. Nadane sepiro? Ya. Ya. A minor, A minor. Ya. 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 Sepiro? Ya. Sapa no ya? Ya, iya iya. Bisa apa ora? Enggak. Ganggu lho Mas, ganggu lho Mas. Iya. Iya. Yuk.
Enak apa nih? Siluk suling. Suling. Wah koknya suling. Iya. Jadi kendang mas. Tepuk tangan lagu Timur Tengah. Oh ya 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 masuk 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 masuk. Yo. Edan. Tadang tadang tang tang kita. Anggerem. Tadang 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 ditangi masuk. Se. Ku nyapung ini tok iki rumahku. Ku gerak dan lagu. Walah kuntet lho oleh kura kondi dah. Cil. Kok yo enek urip-uripan kok yo. Cil, percil. Terus mari ngono nganu Cil. Kowe ana iki Cil. Kowe ana iki brengos iki lho. Ampun brengosen bos. Nek wis enek kendang tang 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 mlebu. Dadi lebokno sairmu. Kowe iki jan wis ora mesake nyikoro. Ya. Mas. Oh iya iya iya. Kok abot ngarep to Mas? Iya. Iya. Sik kok kaya wayang Puntadewa. Iya. Iya. Saya kok kisruh alon saire ben jelas ngarep opo iki kok ngarep bener kok ngarep bali ini rok niki ben jelas penak ayo Yamet kudasi Yamet kudasi Bang Yamet gak pake dasi bener kuwi ara lagi moci Bang Ara gak pake peci sing nomor 3 lho opo hop bararat opo kuwi Baru-baru sopo, kau kisah tentang cara tulisan-tulisannya biji. Sairmu, masa ini sair lagu blorot, apa wi? Ya lari, kata blorot apa biji wi? Aku yang ngawur dong, ngawur deh bok, niki pak. Oh iya, bos kira, bos kira. Sepati ya. Sepotong lagi bupati. Sepotong, duduk.